Miat langening kalanggiwan aglar pandaan moncar tinon lir kekonang sureng sorotetan padang Yayi andhatosaken kejut araosing manahipun ingkang Raka ing Ndarawati. Dene rika lenggan sakmangke paduka Yayi Prabu kepareng amiji dhateng sowanipun ing Raka ing Ndarawati. Kepareng Ambabarana wonten wigatos menapa Yayi? Koko Prabu estine manah namung badhe nyara wedhekaken dhateng wujuding pasumpenan ingkang linampan dening ingkang Rayi Ngamarta. Wujud pasumaning kados pundi? Mugi andhadosna ing kawunengan Koko Prabu nalika semanten wonten ing madyaning pasumpenan kula menika kadidene amethik wujudipun sekar ingkang wonten ranipun cacah gangsal. Namung rumaos kejut manahipun ingkang Rayi Ngamarta dupi sekar menika kala wau kula jundhukaken wonten ing talinganipun ingkang Rayi Ngamarta dumadakan tanpa sangkan wujudipun ron gangsal menika kala wau teka gogrog setunggal satemahang gagangaking Koko Prabu pasumpenan menika werdinipun kados pundi? Nyuwun sewu. Mboten namung kula badhe andhura dhateng parang paduka Yayi Prabu namung menawi paduka Yayi Prabu paring dawuh babagan pasumpenan menika kala wau werdinipun menapa? Nyuwun sewu. Ing mriki wonten satunggiling pamomong ingkang langkung pana menawi kedangun cek wujuding pasumenan kelinampan dening paduka Yayi Prabu Darma Kusuma. Sinten Koko Prabu? Mboten saged kejawi namung Kyai Semar Badranaya. Mila ingkang saking menika monggo latri andangu dhateng sowanipun Kyai Nayantaka. Kakang Semar
Ora usah dadak ngambali apa kang dadi aturku. Kakang Nayantaka mestine wis priksa sarta wis midhangetake apa kang dadi aturing nata ngamarta Kyai Semar mara gage werdekna kahanan iki. Nuwun sewu. Kula mboten badhe amerdekaken dhateng pasumenan kelinam Pandhara kula Puntadewa. Namung kula sowan nganti anak kula Petruk. Sowanipun Petruk sakmangke pinaringana kalodhangan wekdal munja atur ngersa paduka Sin Prabu Darma Kusuma. Mbok menawi Petruk niki napa sing diaturake ngersanipun Sin Prabu Puntadewa saged dados sarana wudharing pasumenan ingkang dika lampahi, Ndara. Miatrangening kalanggihan aklar pandan monsar tinon ler kakonang surem sorotetan padhang asor lan pacaring purnameng kekono dasari mangsa katiga Petruk kantong bolong apa pancen bener apa kang dadi ature Kyai Semar. Inggih sinuwun. Estunipun wonten atur ing badhe kula njaken rasa paduka Sin Prabu Darma Kusuma. Petruk darepe atur apa? Mugi andadosna ing kawuningan sowan kula menika tebih wangsul saking negaring Mandaraka. Sira saka negaring Mandaraka wigatine apa-apa ana kawan. Wale-wale menapa dipun utus Ndara Sedewa ingkang lerekipun sowan ngersanipun ingkang wa inggih menika Sin Prabu Salyapati ing Mandaraka. Gandeng pawarta sumebar warata saindenging jagat bilih Prabu Salya ing Mandaraka ngempalaken sangga para putra mantu iwah putranipun piyambak. Ing pengangkas sakmangke mbok menawi sampun lenggana anggenipun sampun keladuk yuswa samangsa-mangsa lengser keprabon badhe mrail-mrail negari Mandaraka dhateng putra mantu lan putranipun piyambak. Lah Ndara Sedewa nalika semanten paring dawuh kaliyan kula kinenanjaken babakan negari Mandaraka. Jalaran nalika semanten sak surutipun Dewi Madinan Sinuwun Prabu Pandhu, Sinuwun Mandaraka tautate paring dawuh dhateng ingkang rayi Pandharana Klasedewa bilih ingkang rayi Ndara Klasedewa badhe kaangkas sarta karangka dados putra sak mangsa-mangsa benjang. Andum negari Mandaraka badhe pikantuk kamukten saking Sinuwun Prabu Mandaraka tumuli Ndara Sedewa tusan kaliyan kula supados nanjaken babakan negari Mandaraka menika sinuwun. Pramara mangasa menyang ngambrang Kati karunaning kaswaseda sang Ganda Astratmaja Lang-lang lalu mangolati surya mangrang sang wayah umyur samara waryanto Petruk dalem Den apa sing dadi aturmu mau ora ngaya wara Petruk niku ora tau goroh kok Ndara napa sing kula aturaken nggih lair batos napa sing lumaku lan napa sing lumadi yen pancen ngono bener kowe sawaning negara Mandaraka dikongkon karo adhiku Sedewa supaya nanjake kamukten negara Mandaraka leres Den menika sing lumampah lan kula sowan badhe matur sanipun Ndara Sedewa. Wah caedan Sedewa wonten paring dawuh Kakang Mas. Wah maju mrene Sedewa maju mrene. Gunjang kancing langit kelap-kelap katon lir kincang ing risang maweh gandrung tak takoni aja mbok tutup-tutupi we prasaja karo kakangmu Jodiwati. Nggih kula mboten badhe wantun dura kaliyan Kadang Werda. Apa seni kandhake Petruk mau bener? Inggih piye? Inggih saestanipun apan kepara nyata mekaten nanging nuwun sewu Kakang Mas, sampun lepataken dhateng kula. Kula namung nanjaken panjenenganipun Kanjeng Prabu Duk nalika semanten ingkang siriksan dening para priyagung.
Bila samangsa-mangsa mangke Kanjeng Prabu menika andum kamukten negaring Mandaraka, kula lan Kakang Masna kula badhe kaparingan mboten kita namung sekedhik. Apa rumangsamu sing wis mbok tindakake mau bener? Apa rumangsamu sing mbok tindakake mau ora ngorek-orek raine wong gerang kaya aku kaya mbarep kakangku? Kowe bayi wingi sore yen arep duwe gawe sarta arep duwe gegayuhan tarena karo wong tuwa, aja nggugu karepe dhewe. Apa kakangmu kurang gone menehi kamukten karo kowe? Apa dulurmu kabeh kurang gone nyeneng-nyenengke atimu? Kowe wis direngku dadi dulur ning negara Ngamarta. Kowe wis pinaringan kasatriyan Sawojajar salan bumi Rotawu. Ewadene lah kowe isih ngangah-angah kepengin mukti ning negaring Mandaraka. Sedewa. Nadyan tata lair kowe kongkonan karo Petruk nanging batin kowe padha karo ngraupi peceren karo kadang-kadangmu tuwa. Wah, aku ora sudi duwe ati kaya ngono. Yen kowe isih kepengin ngukup negara Mandaraka, ilang-ilangan ndok siji. Yen perlu kudu tetel Pandhawa 5, ora jangkep 5, ora apa-apa. Werkudara ora pisan ora pindho lah kok dadi nggonmu ngrampungi perkara kaya mengkono. Ora mengko to dhisik, Werkudara? Nggih. Yen kowe ora daksya karo adimu ki piye to? Ya pancen bener. Yen ditonton saka batin pancen kuwi bakale memirang marang para kadang sepuh Si Adi lan Nyai Prabu Darmakusuma nanging coba to pitungen. Sedewa kuwi ana benere. Senadyan ana lupute nanging uga ana benere. Wong niate mung bakal nanjihke perkara diparingi lan ora kuwi gumantung marang Kanjeng Paman Prabu Salya. Sing jeneng wong nanjihke kuwi eneng benere. Ora kok banjur Sedewa ngangah-angah kuwi durung karuan nanging nggonmu nampa ature Petruk iki mau terus mbok anggap Sedewa ngangah-angah pengen njaluk kamukten negara ing Mandaraka. Wong nyatane ya durung karuan. Rak mung nanjihke to Petruk? Nggih, ning nanjihke. Lah kok dadi kowe nesu karo adimu malah kowe dawuh karo adimu Sedewa ilang-ilangan ndok siji yen perlu Pandhawa tetel ora jangkep 5 ora apa-apa. Lah apa rumangsamu yen ora genep 5 Pandhawa iki ora dadi perkara? Dadi perkara mongko sing duwe perkara Kresna lho Werkudara. Terus piye? Lah, ngono to. Enten-enten raming terus piye to? Mula kula niku matur napa anane nyanyi nampa ya njur sak. Nampane niku waton didahar wutuh ngono lho. Beras kok dipangan beras. Ya dimasakse, dipususi, didadekke sego lagi didahar ngoten ora tok njur wutuh dipangan beras. Hakeng mlothak. Mlothak ndasmu. Petruk kuwi rasa omong kuwi ngapa to? Lha ya sak orane melu ngelekke to. Yen wis kaya ngene iki piye coba? Awat-awat kono adimu ragil. Yen nganti pupus sing pangarep-arep uripe iki mengko kriwikan dadi grojokan gegoyon dadi tangisan Werkudara. Pangapunten Ndara. Merga lambene Petruk sampeyan ditundung kalih Keng Raka. Ngapunten nggih, Den. Lah kula niku ya ora tau goroh
Arepa kula niku ming Panakawan ning sak iso-iso urip kula niku aja nganti keregetan merga kula duwe pakartigara. Napa sing kelakon ya kula aturke, A ya kula aturke A, B ya kula aturke B. Monggo ndak dikira sing boten-boten. Kowe iki nek goroh sithik ngopo ta, Tru? Hah? Ora iso, Gong. Goroh untuk kebaikan enggak masalah. Masalah. Awe iki ora iso ngraketke ndara-ndara Pandhawa laporan kok apa anane. Ndara Sedewa karmu kowe wis piye kowe ketok nek pasuryane putus asa. Oh, kaya ngono kuwi. Petro, aku ora apa-apa. Merga kowe netepi marang darmaning kewajibanmu kanthi tuntas lan kanthi becik. Tanpa duwe wigih ringa-ringa kowe matur apa anane. Uripmu kebak kejujuran. Mula aku seneng nadyan kudu ngorbanake marang awakku, ning aku ora apa-apa. Ampun ngoten, Den. Sampeyan ngendika kaya ngoten niku sampeyan ngalem kula ning jane nyocok ati kula. Sok meneh cangkeme iki dijaga. Ora waton ngomong. Pancen ngayal kok. Ya aku tok gajul. Kowe ndak melu gajul kowe iki. Sikile kowe kaya ngono landhepe. Ora aturi sabar. Yen ora dianggep dening para Pandhawa, gunane apa sedaya urip ning alam padang? Yen ora dianggep peranganing Pandhawa 5. Wastra lungset ing sampiran sarah mungguing lautan tak golek dalaning pati aku kae. Ampun, Ndara. Wah. Aku sing salah, Pak. Aku sing salah. Semeneh iki ngomong iki nganggo utek. Rasa penake dhewe. Oleh aku sing kleru. Aku ora iso ngomong karo kowe to. Pira bara iki ngomong iki nganggo disanepa kepiye ora cobloko. Ha kaya ngene iki dadine kriwikan dadi grojokan. Geguyon dadi tangisan. Kang. Oh, dituthuk kok meneng bae. Sing tok tuthuk ki ndasku. Ya sorry, Pak, ora ngerti karang padha dedeke. Kena sirahmu to, Pak? Wis metu getahe. Nyen ngapura ya, Pak. Pancen Bagong iki ora ditangisi, ndaramu ditututi. Yen iso diprenggake becik pono nggih. Marana subang mangaruna kadinetrane nganggo rapuh sabdaning kukiloring kanigara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pene panca waladal kaya wis pantuk pepuntaning tekadku tinimbang aku bali marang Praja Ngamarta siji nampa duka loro gedene nganti ora dianggep dening para Pandhawa. Wis ora ana gunane aku urip ana ing alam padang. Ora ana gunane kesuwen nggo nyawang marang gelaring jagat lan seming rembulan. Tak golek dalaning pati supaya marem penggaling dulur-dulurku tuwa kabeh leganing atiku. Yata laruta saking Gudha Sang Kurakala yen namutusa Sang Sri Kocap nalika semanten wis pantuk puntaning tekad Sang Sediwarsa pados margining pejah parandene pareng dewa dereng keparengake Pandhawa gotang sawiji
ingkang tumiyup saking Dirgantara nenggih pandhita ing Pandhan Surat Sang Begawan Ganda Pranowo sumulur saking Dirgantara lan ingkang garwa mrebet yungganing Sang Sedewa kagiat kadra wekasan. Kandya Bala Pandhawa mbiyuk gumulung mangung siring sata Kurawa nuwun sewu wonten wujuding Brahmana ing perpeke dhateng jasad kula panjenengan sinten Mremban dipun tepangaken kula pandhita ing Pandhan Surat nami kula Begawan Ganda Pranowo menika semah kula Raden panjenengan wonten menapa kok katingal cawus guwayanipun Penemban nami kula pun Raden Sedewa kula menika peranganipun Pandhawa ingkang ragil oh inggih kula ngertos panjenengan perangan Pandhawa ingkang ragil lah wonten menapa kok mapan wonten tengahing wana estunipun kula badhe pados margining pejah lho leripun kados pundi tiyang gesang wonten ing alam padang menika dipun paringi gesang dening Kang Murba jagat teka panjenengan gesang namung kantun nyandang kemawon lah kok malah pados margining pejah inggih mergi sampun boten wonten ginanipun kula gesang wonten ing Madyapada kula sampun dipun singkiraken saking peranganipun Pandhawa gangsal malah kadang kula sepuh inggih menika Kang Mas Werkudara sampun boten nganggep kula minangka dados sederek mila sampun boten wonten ginanipun kula gesang wonten ing alam donya menika bebasan wastra lungset ing sampiran sarah mungging lautan mboten wonten ginanipun mila kula lajeng badhe pados margining pejah aduh Raden panjenengan menika tasih enem panjenengan menika tasih muda tumaruna eman-eman menawi panjenengan tumunten pados margining pejah samenika ngaten kemawon kula menika nganglang jagat menika estunipun kula menika nglampahi tapa ngrame mugi-mugi Gusti ngijabahi anggen kula nglampahi tapa ngrame pikantuk omong-omongan sak boten-botenipun kula pikantuk anak pupon tegesipun kula menika pikantuk anak anggenipun mupu nganggep dhateng lare menika jengandika Raden badhe pados margining pejah krana lerekipun sampun boten gadhahi sederek krana Pandhawa sampun ngipataken dhateng jengandika Raden Sedewa sakmenika ngaten menawi Raden Sedewa menika upamiya purun kula rengkuh dados atmaja kula kados pundi menika mujudaken setunggiling kanugrahan tumrapipun ingkang abdipun Begawan Ganda Pranowo Penemban kula menika satriya kejawi kula menika dipun singkiraken dening para Pandhawa estunipun wonten gegayuhan kula ingkang dipun pambengi dening kadang kula ing Jodipati kula menika bingung gegayuhan ora klakon mongko wis disebratke saka para Pandhawa lajeng kula kedah kados pundi mangke rumiyin gegayuhanipun Raden Sedewa menika menapa kula kepengin nanjaken dhateng kamukten negaring Mandaraka namung arturipun Petruk cetha kula tampi bilih kula saged nampi negari saperangan negari Mandaraka kamukten kedah kula tampi kaliyan kadah kula Kakang Mas Nakula waton tebratipun sekseni inggih menika Rama Prabu Pandhu lan Ibu Madrim mongko tiyang sepuh kula sampun boten wonten lajeng kados pundi anggen kula saged nuruti menawi dados panyuwunipun Kanjeng Wahing Mandaraka Raden panjenengan paring dawuh kemawon kaliyan ingkang Wahing Mandaraka sagah. Lho, sagah kados pundi? Sagah mawi seksi Prabu Pandhu lan Dewi Madrim. Lajeng caranipun kados pundi? Mangke kula ingkang budidaya Raden. Penemban bareng aku nganggo tata krama ingkang sekawit aku kuwi ngajeni yen to sampeyan kuwi wujuding brahmana. Nanging bareng tekan
puntaning rembug sampeyan paring pangandikan saguwana Raden Sedewa. Mengko yen esuk aku ingkang bakal mbudidaya srana mau bakal kasembadan. Kok sik? Lah kok dadi kowe arep mbebeda sarta kowe arep ngrusak kamardikaning wong tuaku ing semapan ing kasuwargan. Tegese kowe bakal ngogreh semarene wong tuaku ya ngono apa piye, Mbak? Saking ngrika kula rungokke kok kaya sampean madoni tiyang Kakang Semar. Ana pendhita ingkang ngawuh gawar ngawur arep ngepek anak karo Sedewa. Ning bareng tak sambati, aku kudu duwe seksi nggone bakal antuk kamukten negara Mandaraka. Ya kuwi Kanjeng Rama Sawarga Prabu Pandhu lan Kanjeng Ibu Sawarga Dewi Madrim. Lah kok pendhita gunung nang iki paring dawuh karo aku, dheweke ingkang bakal mbudidaya. Tegese dheweke ingkang bakal ngogreh kasuwarganing wong tuaku. Aku ora trima Kyai Semar. Mang Purun. Gelem piye? Mang Purun. Tegese piye? Sampeyan teng Mandaraka. Penembahan iki kali kang garwa ben ngetutke. Lah mengko yen aku didangu seksiku ndi? Mongko ora ana Kanjeng Rama Prabu Pandhu lan Kanjeng Ibu Dewi Madrim. Pancen mboten wonten. Sedaya pun sedo. Ning sampeyan percaya kalih kula mboten? Iya. Nggih pripun? Aku percaya karo Kyai Semar. Nek percaya Mang Budal. Pendhita niki ben ngetutke. Lah engko yen didangu, wah. Set. Domongi kok ngayal. Ora usah sampean bingung, didangu. Pun mang manut kula, nek mboten manut niki mengke kalau dangan iki semingkir sampean gelo. Ngono Kyai, nggih. Sapa ya, Pak? Wong tuwa dijongkongke. Aku karo bapak ki sok aneh lho, sampeyan iki nek ngendika kaya celap-celup ning kok kaya ana nyatane. Wah. Merinding githokku. Aku merinding. Lah kok ora nyono, lah kok krasa lho. Ana lelakon kaya ngene kok sing tuwa kok do krasa. Krasa piye? Krasa gumelan. Takone apik-apik krasa gumelar. Petruk ayo do ning Mandaraka. Nek weruh kanane nek ora kaget aja dundang Semar. Ayo. Tlangening kalangwan aglar pandan moncar tinon lir kekonang surem sorotetan padang kasor lan pajaring purnameng kekono dasare mangsa katiga. Wah Sedewa Raharja sapraptamu. Inggih pangestunipun Prabu minantu ing Suka Basuki kemarin kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya, tak tampa. Lah iki sapa ana piyai sepuh
nyandang cara kabrahmanan mongko mburine ene putri ingkang kelat sajake isih muda tumaruna. Nggih, wale-wale menapa menika tiyang sepuh kula angkat. Lho, wong tuamu angkat inggih. Amargi kula sampun boten gadhahi tiyang sepuh mila lajeng kula dipun pupu putra dening Begawan Gandha Pranawa menika saking pertapan Pandan Surap. Ya. Ya ming melu momong karo kowe rak ngono to kuwi. Inggih. Wo. Lah terus wigatine namung badhe nanjihaken babagan kamukten ingkang sampun nalika semanten wonten wiyos ing pangandika Paduka Prabu Mandaraka. Bilih putra Paduka pun kula sedewa samangke badhe nampi kamukten negari Mandaraka mboten kitang namung sekedhik. Mila kula nuwun sewu gandeng kula menika estunipun sampun mboten gadhahi tiyang sepuh. Wonten pundi purukipun kejawi namung sumendhe dhateng pangawaosipun Kanjeng Prabu Mandaraka. Kula nyuwun dawuh. Wah dalah. Setemene ngene nggih. Ewuhaya nggonipun wa bakal matur sarta paring pangandikan. Merga iki ana dawuhing kadangmu sepuh ing Ngastina. Ingkang sakawit rembugane sejatine aku bakal maringake kamukten marang sira anakku. Ning merga saka pamuthahe anakku lanang ing Ngastina anak Prabu Duryudana kanthi dawuh aku kudu maringake sarta menehi wujuding negara Mandaraka ora ketang sithik kanggo kamuktenmu lan kakangmu Nekula. Waton kudu ana seksine, mongko seksi sing dijaluk sing disuwun dening anak Prabu Ngastina, seksi mau ya kudu wong tuamu dhewe. Yayi Prabu Pandhu apa dene Yayi Madrim? Sewu sinuwun. Estunipun menapa ingkang dipun ngendikaken Nalendra Ngastina menika mboten badhe saged kasembadan. Jalaran tiyang yang sampun mboten wonten menika mboten badhe wangsul malih dhateng wonten alam Padang menika. Estunipun wonten lereking penggalih Nalendra Ngastina menika namung badhe awel maringaken kamukten dhateng anak kula pun sedewa. Nadyan menika namung anakku pun. Nanging menika dados tanggel jawab kula. Mila sinuwun menawi kedahipun Paduka Sinuwun Prabu Mandaraka menika kedah nglenggahi bawa leksana, kedah nglenggahi adil lan kedah saged neraju tuwin animbang. Menapa ingkang dipun suwun ingkang putra Ngastina menika klebet wonten ing akal, klebu wonten ing nalar menapa mboten? Menika ora ateges panjenengan namung badhe nyingkiraken dhateng ing putra piyambak. Ateges panjenengan namung badhe nyelet pangandika ing sampun Paduka wiyosaken dhateng ing putra pun Raden Nekula Sedewa. Menapa badhe tetel kanalindranipun Nalendra ing Mandaraka Prabu Salyapati. Awit kawon Perbawa kaliyan anak mantunipun Nalendra Ngastina sinuwun. Dalah jagat Dewa Bathara. Wah. Saksuwene urip ora ana wong sing wani nguman-uman karo Nalendra Mandaraka. Lah kejaba ora kaya sak jagan iki. Salyonarta ing Mandaraka diunek-unekke karo pendhita gunung. Pandhita ing Pandan Surat jenenge Begawan Gandha Pranawa. Apa kira-kira kowe wis rumangsa pinter? Lan apa kira-kira kowe wis bisa ngerampungi perkara iki? Perkara aku Sora Perbawa karo anakku mantu pancen tak akoni. Dasare negara Mandaraka iki kalah Perbawa karo negara Ngastina. Lan apa sing dingendikake dening anakku Nalendra Ngastina iki bakal tak lakoni merga anakku wadon wis dimuktekke karo Ratu Ngastina. Mulai ana kawula ana nayaka ingkang padha ngrasani Prabu Salya ki wong sing ora adil, Prabu Salya ki ratu sing ora jejeg, Prabu Salya kuwi ratu sing blendra-blendre. Kaya banyu tumpang godhong sente, upama aku ora mireng, aku ora apa-apa. Yen nganti aku mireng, mesti bakal tak tugel gulune. Klebu kowe. Kowe pendhita mbing kanane. Nadyan kowe arep mbelani karo anakku Sedewa, nanging merga derajatmu ora padha karo Salya. Tak anggep kowe menungsa sing mamak mumuk mripatmu.
ora ngerti tata krama kang mangkono bakal tak patrapi pidana ing sak traju lan sak bobot lawan kleputanmu. Ganda Pranowo. Sinuwun saya. Sampeyan nuding-nuding karo Brahmana. Mongko suwijining Nalendra kuwi kudu ngajeni karo Brahmana. Wong Brahmana kuwi pranata agama. Tegese wong sing menerake kapercayaning menungsa yen to nganti mingerke blating nggone manembah marang manguwasaning dat kamurwing dat. Lah kok dadi ngono ucaping Prabu Salya. Yen ngono sing peteng ora mung paningale Prabu Salya, nanging batine Prabu Salya wis peteng. Merga sampeyan ora iso nyawang sapa sejatine aku. Maragake wengakno permana jati Prabu Salya. Loh, wah, Yayi Prabu kula nyuwun pangapunten. Oh, aja mati ya. Suram Wangkara kinggen ler manguswa kang layon denya langkang memanise wadananira layu kumel kucemrah nyomaratani ing Yayi Prabu sepira kula putaning pun kakang nyuwun pangaksama Yayi Prabu Pandhu kula nyuwun pangapunten Yayi Prabu Koko Prabu Mandaraka samangke sampun cetha bilih menapa ing dados pepanggil reruba ing dipun aturaken dening anak kula pun Kurupati sampun saged kasembadan kula aturi ningali lan aturi mas paosaken kula ingkang rayipun Pandhu kelawan Yayi Madrim sampun prapta wonten negaring Mandaraka. Kula suwun Kakang Prabu Mandaraka netepi dhateng pangandika ingkang sampun kawiyos. Sampun ngantos cinacating jagat pinaya ing sesami, kula namung kepengin muktekaken dhateng anak kula pun aku kelawan Sedewa Kakang Prabu. Anakku nggih. Mbar, aku njaluk ngapura. Jebul senadyan kowe wis ora duwe wong tuwa, ora duwe bapa lan biyung nanging tansah jinangkung dening wong tuamu ketitik. Syarat srana ingkang mesine ora bakal kelakon nanging nggonmu temen. Nyatane bisa kelakon. Yayi Prabu Pandhu wong tuamu katon sumunar tejane kelawan adiku wadon Madrim. Mbar. Sesuk upama wakmu ing Mandaraka iki wis lengser ke Prabon. Wakmu Mandaraka iki siji lengser ke Prabon, loro aku wis tekaning pati sregsen dening jagat. Ora ana ingkang dadi ratu ing negara Mandaraka kejaba mung anakku ya kuwi Turasing Madrim, Nekula lan Sedewa dadi adipati kembar ana ing negara Mandaraka. Rama Prabu. Teka mekaten sabda pangandika Paduka Rama Prabu. Nggih. Kula nika wong tuwa ora usah ditetah. Kula nika wong gerang ora usah dituntun. Kula wis kleru lan kula kepengin njaluk ngapura karo anak kula Sedewa. Nek sampeyan ora cocok, sampeyan ora mathuk, sampeyan ora gathuk karo penemune Salya, lenggah wonten mriki sawetawis kula semanggaken, ajeng kondur kula semanggaken. Kula wis ora ngrewes karo sampeyan. Kula ora melu karo sampeyan.
sowan Maman. Nggih. Anak Prabu Ndarawati. Salya bapakku aku sing sowan. Werkudara. Iya. Kula sing sowan, Ndara. Lho, Semar. Nggih. Lho iki Petruk. Nggih. Wis aja nglucu meneh Petruk. Engko ndak malah kedawa wektune. Lah sowan kula sore karo esuk niku ya beda ya. Nek esuk ngene iki wis napa perlune kok dadak. Weruh ora kowe mau tak jak nonton saka kadohan sing dumadi ning Datulaya Negara Mandaraka. Wah. Sapa Pak mau kok kaya putih ana asape kebule. Kae mau pangeja wantahe Ndara Pandhu. Lho, kok ora upacara? Pandhu sapa? Lho, pramuka. Ndara Pandhu Dewayana. Oh, karo garwane sapa? Dewi Kunti isih iki. Garwane sing nomor 2. Dewi Madrim dadi seksi Ndara Sedewa nampa kemukten negara ing Mandaraka. Paham? Senengane kok. Rada adoh ngono. Neng kuping ki mak slenget kok. Lambe kok kaya ambulan. Padake sirine cangkem kula nggih. Werna-werna mawon. Kaki Prabu Ndarawati. Wonten dawuh Paman. Dina samengko wis padhang jagat negara Mandaraka. Wis ora bakal nyawang marang sapa wae, ndak tetepake lan netepi ugemane apa sing wis tak ngendikake. Lamun Sedewa aku lho besok upamata sing jeneng menungsa ku rak gumantung marang purbane Hyang Mahanasa. Iya. Yen toh aku wis titiwanci netepake leleh keprabon lan manjing Brahmana, apa critane sesuk mengkono Mandaraka ki tak paringi karo Kula Sedewa. Oh nggih, ngestaken dawuh. Yen ketratase aku durung lengser ke Prabon, aku tekaning pati mbuh kanthi cara sing kepiye lan kanthi lakon apa Nekula Sedewa ingkang kudu ngrengkuh negara ing Mandaraka. Oh nggih, ngestaken dawuh. Kos-kosan wingking kula nggih, Den. Mbuh, ora caturan. Kula urusane. Ora caturan karo kowe. Mun kowe tak tanduki kowe ngarep banyol wae sak penake dhewe. Bener, Petruk ora usah ditanduki. Ayo. Mlumpuk nang rombongan sing gampang guyu. Sing angel-angel ora sadar dicampur. Betem-betem urip kok dienggo serem. Mula Seksenana inggih ngestaken dawuh. Sira ingkang pengawak Sang Hyang Bathara Suman ndak anggep disekseni dening para Jawata inggih kula nekseni Werkudara. Yo. Yen pun Kakang lali elingno. Yo ngestake dawuh. Syukur. Nek sedaya pun ketingal padhang, sedaya pun ketingal terang bener. Mugi-mugi benjang malih sinuwun Prabu saya sampun ngantos kalimput. Lan menapa ing sampun paduka ngendikaken kula nadyan boten dipun dhawuhi ugi nderek nekseni Ndara.